Buta awake ireng geseng liyane kowe ora ana meneh. Sapa kowe? Sapa? Iki sapa ya? Kowe iki sapa? Ora dosa ora perkara ngunek-unekke wong iki lho. Piye? Kowe muni apa? Ayo, kon muni apa? Ora dosa ora perkara. Kowe nyumbari aku ki ora dosa ngono ta? Kowe nyumbari aku ora dadi perkara ngono? Lho kosik ta. Sing sumbar ki ya apa? Lah wong kene metu ra petuk sapa-sapa kok sumbar ki lho. Ora usah kowe dadak selak ngaku kowe sapa? Patih Kala Sekti. Patih Kala Sekti. Iya. Balik kowe sapa? Takon karo aku. Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayudha Karsana Kakrasana Kusuma wae kita. Wasi Jaladara. Heri. Kowe nyumbari aku to? Kowe nyumbari aku? Nyumbari piye? Kowe maju mah petuk sapa? Ora petuk sapa-sapa. Ayo rasa ngapusi. Kowe petuk Antasena to? Kowe petuk Antasena. Ning kowe ora gelem perang karo Antasena mergo cangkemmu malah kowe nyumbari aku. Kowe jare bengok-bengok. Aku ora sudi nek musuh wong cendhek cilik ae. Ana wong nganggo sandhangan cara ratu, kulite bule. Kajane menungsa apa kebo? Ayo cangkemmu muni ngono. Sing kandha sapa? Antasena. Bangsat Antasena. Wong petuk dapure Antasena ki ya ngapa ora roh kok. Lah wong ora ning sapa-sapa kok nyumbari bule. Ane sepiyene arep nyapa. Wis timbang bali irang luwung bali dadi batang. Piye? Ayo ulangi lagi ngomong apa kowe? Baleni tinimbang bali wilang luwung bali dadi batang. Bublak tuwak cangkemmu buang kowe. Jarak kula dilempok kowe. Wah ayam. Oh iya. Madhep rene. Ngantemo, ngantemo. Bah, kurang bala nyurono. Kurang gaman medhati yo. Ampian kaya wong Solo, rebutan kaya menjan mati. Ora-orane bala dhewe iki krekul salopo. Sayu tamur seketi uril kali iki bantange tarajom. Atas.
Nareswara Kresna kalangkung ing tresnanira Ndasena piye Dik piye kabare bisa ngundurke mungsuh apa durung pangestune Pak Dibule wis entuk gawe nang ya kuwi ya Dik mung perjule cilik-cilik Pak Dik ngono lah kok kowe bali aku mau ora maju meneh to ana buta ireng geseng kae jenenge sapa ya mbuh nyatane bareng aku sing maju durung nganti aku ngerti jenenge dheweke wis ora sudi canthuk lawung karo aku ana wong cendhek cilik maju rene mau bali ana ora sudi aku musuh karo kowe aku wis dimoi ya ngalih rasane wong iki nek wis dimoi ya kaya aku iki wae nyawange semoh mergo pancen ora srek ning ati arep tak pancing-pancing sing model piye jenenge ora seneng nyawange emoh ha terus ayo aku dimoi aku ya bali no aku mlaku bali lho kok butane iki malah bengok-bengok ayo aja kowe sing maju kae aku ngerti ana pawongan ya sandangan cara ratu kae kon rene wak kelethake ndiase ngono kuwi tak pangane awake tak entekke dhewe sapa sing arep dientekke ya mbok jenenge buta iki petuk apa-apa mesti entek petuk sapa e dientek anu petuk apa e dientekke kok mergo buta apa galak butane bengi iki ketoke kok rada galak wis tak titeni rong bengi kok galak terus iki sebate apa aku sajake kok ana sing galakke terus ayo saya suwe aku krasa nek sing disumbari Pak Dembala Dewa kok ngono ayo no hae ana pawongan nganggo sandangan cara ratu Renio ya nek aku ayo sapa ratu nek ora kowe Masmu Gatotkaca ya ratu to oh iya ya hah ning kowe kok Pak Dik kowe Pak Dik dudu Kakang Gatot kok kowe Pak Dik kowe Pak Dik wah aku wis ora krungu nek kowe Pak Dik aku wis ora krungu iki dadi Antasena iku ono Pak Dik wis ora patek krungu Pak Dik awong sing disumbari genah Pak Dembala Dewa ae ratu gedhe dhuwur kulite beda karo kancane sawu mateng kok ae kulite bule jane iki menungso apa kebo cangkeme sawari iki sepele iki ngene iki sepelane iki nek wis aku nyebut bule lah kono nyang ngono ora tanggap ya abisine ora der deloke ya ngapa Pak Dembala Dewa iki hei piyak semila aja ngali-ngali matule Bala Dewa buta-buta betangane ya sawoe buta awake ireng geseng liyane kowe ora ana meneh sapa kowe sapa iki sapa ya kowe iki sapa ora dosa ora perkara ngunek-unekke wong lho piye kowe muni apa ayo kon muni apa ora dosa ora perkara kowe nyumbari aku ki ora dosa ngono ta kowe nyumbari aku ora dadi perkara ngono lho kosik ta sing sumbar iki ya apa lah wong kene metu ora pedhok sapa-sapa kok sumbar iki lho ora usah kowe dadak selak ngaku kowe sapa Patih Kala Sekti Patih Kala Sekti iya balik kowe sapa takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa Ayudha Karsana Kakrasana Kusuma Wae kita wasi Jaladara ngeri
Kowe nyumbari aku to? Kowe nyumbari aku? Nyumbari piye? Kowe maju mah petuk sapa? Ora petuk sapa-sapa. Ayo rasa ngapusi. Kowe petuk Antasena to? Kowe petuk Antasena. Ning kowe ora gelem perang karo Antasena mergo cangkemmu malah kowe nyumbari aku. Kowe jare bengok-bengok. Aku ora sudi nek musuh wong cendhek cilik ae ana wong nganggo sandangan cara ratu, kulite bule. Kajane manusa apa kebo? Ayo cangkemmu muni ngono. Sing kandha sapa? Antasena. Bangsat Antasena. Wong petuk dapure Antasena ki ya ngapa ora roh kok. Lah wong ora ning sapa-sapa kok nyumbari bule. Ane sepiyene arep nyapa. Wis timbang bali urang luwung, bali dadi batang. Piye? Ayo ulangi lagi omong apa kowe? Baleni tinimbang bali wilang, luwung bali dadi batang. Bublak tuwak cangkemmu bongkok kowe. Jarak kula dilempok kowe. Wah ayam. Oh iya. Ai. Mati bae. Ngantemo, ngantemo. Bah, urang bala nyurono. Kurang gaman medhati yo. Ampian kaya wong Solo, rebutan kaya menjangan mati. Ora-orane bola dhewe iki krekku salopo. Sayu tomor seketi uril kan iki bantange tanah jom. Baik ayo. Nyidam terbelai, nyidam sari. Cangkeme nalange kowe. Iki tantang ora bola dewa iki. Agepe opo? Ayo. Ujune kok tak endani. Sampeyan ya pirsa enak tiba kene. Alah. Kuaregen iki. Alah. Ana apa mate? Alah yo. Pun mboten sah didangu. Pun gek sampeyan sing majeng ngoten mawon. Aneng apa kok sajak kaya wong bungai. Mungsuhmu sapa? Ratu Mandura Prabu Baladewa. Baladewa. Nggih. Kowe diapake komplit. Jejeke dipisui didak-idak. Disawatke kaya batang mawon. Dos pundi penemban? Pun parang semene saking sawetawis. Iki dudu mungsuhe sapa-sapa. Begawan Pawaka. Aduh, aku tok apake. Ora sah natak. Ana pendhita magut ana ing Rananggana kowe sapa? Aku Begawan Pawaka Gati kowe sapa? Ala tanpa rupa aku ya pendhita saking Kendali Sada. Anoman kang dadi aranku. Pawaka Gati. Ana apa? Aku iki nggumun karo lekasmu kuwi. Ing ngatasé kowe ngaku pendhita. Ning kenapa mentala gawe cilakaning liyan? Mongko sak ngertiku pendhita kuwi duwe ambek 7 perkara. 1 ambek hanuraga, 2 tresnasih mring sesama, 3 tanduk haris ulat manis, kaping 4 ing cipta demen tetulung, 5 adoh penggawe cidra, kaping 6 ora kena gawe rusak lan gawe serik, pungkasaning kaping 7 ngalah tanang gunggung diri. Kanthi tumandangmu kaya mengkono kuwi tur dasare kowe duwe pangarep
bakal bedah praja Ngamarta. Apa wis trep karo hambek pitung perkara kang diugemi Brahmana? Anoman. Kowe ngaku pendhita, ning kena ngapa wis ilang kawaskitanmu? Kudune kowe niteni perkara iki. Mbah kuwi Pandhawa apa anak Pandhawa? Apa meneh Prabu Baladewa ngayahi apa wae ora tau mindho gawe. Ya ngayahi pakaryan praja, ya ngayahi peperangan, kuwi mesti entuk kasil. Ning sebab apa? Gatotkaca Antasena Prabu Baladewa mungsuh pendhita sing kaya aku mung tuwek elek, ora sepira kasektene wae kok nganti kalah. Merga wektu dina iki Pandhawa lagi kesempyok ing ngaradan. Kudune kowe ngempake kawaskitanmu. Nganti ora mulat marang lelakon iki, wah, mbuh dadine Ngamarta. Ing tata gelar Gustiku Prabu Kalimantara pengin bedah praja Ngamarta. Ning sejatine iki mung kanggo jalaran nggone sinuwun pengin ngelingke marang Ratu Ngamarta lan kabeh para nayaka mudhune para kawula. Wis akeh kang padha singlar saka Anoman ing ngatasé kowe pendhita ora tanggap marang kahanan iki. Yen ora tanggap kowe ya bakal nyangga marang dosane Pandhawa. Waduh. Sinuwun piye Penemban? Para putra-putra Pandhawa ingkang sami kasoran sampun dipun lebetaken wonten makunjaran kalebet nata Mandura Prabu Baladewa. Iya. Kula suwun paduka ngreksa negari Ngamarta jumeneng Narendra Ngamarta sawetawis wedal. Mangkono Penemban inggih. Kula pitados menawi Pandhawa menika mireng negari Ngamarta dipun bedah. Mesti tumuli enggal wangsul. Yen to pancen mengkono sawetara wektu aku bakal lungguh dampar keprabon praja Ngamarta. Inggih, kula ingkang badhe ngawat-awati sinuwun. Waduh, pancene lok kekuwataning Begawan Pawaka Gatawan Prabu Kalimantara. Ora sah aku ndadak silih paningal aku wis ngerteni dhewe sepira kang dadi kasekteni. Ning kok njero ora bali nyang Ngastina kok malah lungguh dampar Ngamarta, engko aja-aja gek lali karo gegayuhane sekawit. Ning malah ora apa-apa. Upama praja Ngamarta iki dadi duweke Prabu Kalimantara, mongko sedhela meneh Prabu Kalimantara dadi atma mantu Ngastina. Ora wurunga Ngamarta ya dadi jiji karo Ngastina. Tak entenane Ngastina nglamar putuku Lesmanawati iki.